warga yang terkena bencana itu bodoh. Ya hasratan
Jadi ada dua versi. Versi yang pertama, ya hasratan ala ibad, itu adalah firmannya Allah. Yang kedua, itu omongane wong sing dirusak malaikat Jibril. Wa qala dulu sawabul aliyat ya bul aliyat lama ayana ing dalam semangsane nyataake ing dalam semangsane nyataake sapa ahli Madinah di ahli kutha kutha Antakiyah nyataake al adzab ing siksa qalu padha ngucap sapa ahli Madinah qalu padha ngucap sapa ahli Antakiyah ahli Madinah wae ya hasratan alal ibad yakni ngarteni sapa yakni ngarteni sapa abul aliyah ing maknane ya hasratan alal ibad ar-rusula ing pira-pira utusan ar-rusula ing pira-pira utusan as-salasat tangkang telu haizulam yu'minu ing dalam sekirane ora podo iman sapa kaum ing dalam sekirane ora podo iman sapa kaum wa patinamau bihim kelawan rasul makane gentun iki mesti neng neng nguri kita jatokno iki mesti neng nguri cara jatokno ning awal ora ana mesti blojok ya hasratan gak lek cara jawane ala jatokno aku iman karo ala jatokno itu jatokno fatamannau fatamannau mau podo ngarep-ngarep sapa kaum podo ngarep-ngarep sapa kaum al imana ing iman hina lam yang fa'hum ing dalam mangsane ora manfaati opo iman ing kaum. Jadi dia mengharapkan untuk beriman padahal harapannya itu sudah wis kadung kasep innalam yang fa'u. Wa qila la tinaturake al-arab mutawi wong Arab. Iku takulu biasa ngucap sapa wong Arab. Biasa ngucap ya hasratan lamat ya hasratan ya ajaban ing lamat ya ajaban ala tariqil mubalaghati ing atasi dalan banget banget ake ala tariqil mubalaghati ing atasi dalan banget banget ake wan nadamati lan ketun wanda damatilan ketun indahum ing dalem mungguy wong Arab di makna tambih kelawan nganggu arti ngelingake warning tambah itu warning ya warning peringatan tambah tuma bayana uli mertela aki subuh Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala sebab al-hasrati ing sebabe nelongso wanda damatilan ketun fakolan di dawuh sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ma yatihim mir rasulin illa kanu bihi yastahzi'un ma yatihim ora teko ing kaum ora teko ing kaum mir rasulin sapa mir rasulin utusan illa kan angin ono sapa kaum angin ono sapa kaum bi kelawan rasul iku yastahzi'una podo ngeguyu sapa kaum istihza'i ngremehake menghina aima amanu tegese ora podo iman sapa kaum ora podo iman sapa kaum bi kelawan rasul balkan bali ono sapa kaum iku minal mustahziina setengah saking pira-pira kang ngeguyu kabeh meremehkan menghina alaihi ing atase rasul
damuna nadima yang damu ulan podo ketun sobo kaum yaumal kiamat yang dalam dino kiamat. Padahal walakin layang faulum tetapi ini ora manfaati ing kaum, ora manfaati ing kaum apa anda damu ketun. Alam yaro kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilaihim la yarji'un. Apakah kalian semua, apakah kalian semua tidak mengetahui negara-negara yang telah saya hancurkan sebelum kaum, kam ahlakna qablahum minal qurun annahum ilaihim la yarji'un, dan periode mereka itu tidak akan kembali sama sekali. Jadi kon mikir lek maksiatmu iku tok terus-terus nih, mikiro negara-negara yang pernah dihancurkan oleh Allah sehingga tinggal sejarahnya. Sampeyan lek buka YouTube mungkin, mungkin nulis negara-negara yang pernah dimusnahkan oleh Allah, nggih enten. Termasuk kaum Ad, kaum apa itu jenenge Sodom dan lain sebagainya. Sing nopo niku dalam satu malam dadi watu kaum Sodom. Nah ini termasuknya kaum Intokiyah. Nah itu koyok-koyoknya setiap negara itu kalau sudah maksiat di batas normal, di atas normal, terus gak karu-karuan, terus over, ya menunggu akhir-akhirnya Allah itu akan membuat bencana sehingga negara itu menjadi musnah penanam. Makanya oleh orang-orang Islam sing fanatik dalam keislamannya, iku kok roh enek wong maksiat yo megengan. Soalnya rumuse, ngerti rumuse ketika satu daerah itu kok sudah ada kemaksiatan, iku karek ngenteni detik-detik dihancurkan oleh Allah. Terus semua orang itu merasakan sing polah nek wong sitok tapi engko sak negoro rasane kabeh mbuh kuwi wong apik, mbuh kuwi wong elek, ketika Allah sudah mengazab kabeh ngrasakne. Makane lek wong-wong sing ngerti rumus sing ngoten niku ketika ada maksiat yo anyel tenan. Makane lek jaman biyen niku ketika ada perzinahan ning di kampung yo kon ngalih tenan, diusir tenan. Aja sampe wong niku manggah manggon ning kono. Soale lek wong iku kumpul manggon ning kono, jelas oleh Allah daerah itu akan diazab. Sing lakoni maksiat wong sitok sing rasane wong kabeh. Di sisi lain wonten rumuse agame Gusti Allah. Dan itu sudah terbukti tercatat di dalam sejarah-sejarah yang telah lewat. Ya, iku fungsine niki kon mikir. Dari iki, alam yarukam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilaihim la yarji'un. Asline awake dhewe niku kon ngene. Ojo jaman niku tercatat di dalam sejarah banyak negara-negara yang dihancurkan karena maksiat kepada Allah lewat ayat. Alam yaro ana ta ora padha ningali sapa sira utawa kaum, ana ta ora padha ningali sapa kaum kang ing pira ahlakna wis rusak sapa kita Gusti Allah qablahum ing dalam satunge kaum. Qablahum ing dalam satunge kaum minal quruni saking pira-pira mangsa. Yakni ngerasakan sebuah Allah alam yukbir ananto ora aweh werto sebuah Allah. Apakah Allah belum memberikan kabar ahlamak kata ing ahli Mekah wal kurunu hari utawi lafad kurun itu
iku ada kulli usrin ahli saben-saben mongso sambang sumu den arani sapa kurun utawa ahli kulli usrin dijadikan lawan kurun-kurun kurun setiap masa setiap periode itu ahli kulli usrin wal asri itu kan lain diterjemahkan demi masa wal asri demi periode innal insana lafi khusrin usur liktiranihim krono bebarengane kaum fil wujudi itu wujud anda untuk maksudnya itu kalburun anda untuk maksudnya itu kalburun ilaihi maring ahli Makkah ikulah yang cikuna orapun dobali sopo alburun ilat dunia maring alam dunia yowes ketika Allah sudah membinasakan mereka yora bakal balik nek ya tinggal sejarahnya apalah ya tabiruna onoto orapun do ngalak ngibarot sopo kaum. Apakah mereka tidak berpikir, tidak merenung ibarat ngalap ibarat ini? Apakah mereka tidak merenungi hal itu? Min busaking tilkal kurun. Wa ingkulun. Orang-orang utawi saben-saben suici. Iku lama jamiun. Yakti angin utawi sekabiane urun ladaina ing dalam ngerso ingsun ladaina ing dalam ngerso ingsun mugaruna bakal den kumpulake kabeh iku mugaruna bakal den kumpulake kabeh padahal mereka semua yang pernah saya binasakan akan dikumpulkan dan ladaina akan berada di haribaan saya di pasibani Gusti Allah aywa ma kulun tegese ora ono utawi saben-saben suwiji iku illa jamiun angin utawi kumpulan iku illa jamiun angin utawi kumpulan ladaina ing dalem ngerso ingsun iku mukhtaruna bakal den hadirake kabeh kita semua nanti akan suan keharibaan Allah Subhanahu wa taala. Karek mempertanggungjawabkan apa yang kita lakukan sendiri-sendiri. Jadi mulai bah Nabi Adam sampai wong sing terakhir dicabut dino kiamat niku mungkin akan suan ke Allah. Di pasif ini Gusti Allah ladaina ini bahasanya ladaina. Terus per orang itu tahu eruh jadi awal ide ini di erui suasana itu mereka sok di erui wong mulai ke Nabi Adam teko sok wong terakhir jadi awal ini duit gowo api wong gowo elek ini eruh kabeh ini ngalam dunia kan raro sepenting pokok ditutupi raro ini uruh kake ya itu loh siksaan sebelum siksa neraka sing paling abon so awai dewi ini isin tisawang elee tisawang wong ket mulai bian teko so teko dino kiamat kilo wong bian ketarannya yang ngalam dunia koyok o kilo hasilinnya gua mau nosok gini asline sune ngono lho model-modelane ngono kuwi. Mboten enten sing ditutup-tutupi ra tenan. Magare lek ning saiki iki ning alam donya wis penampilane sing ngene iki kaya santri to. Tapi esuk eruh, sampean eruh lho modele biyen. Biyen kaya apa. Tapi gak sempat ngono lho, gak sempat ngelokne soalnya awake dhewe iki wis isin dhewe. Per orang itu sudah duwe isim dhewe-dhewe menanggung beban sendiri-sendiri. Makanya karena awake dhewe iki aja sampai nopo nyimpen barang-barang sing nopo saumpama wong roh iki malah
ngidoni awake. Angure awake dhewe ngidoni wisan soalé roh eleke awake ngono wis penak. Sok ning akhirat kono gak beban. Jadi enten dungo niku Allahumma ij'al sarirotana khairan min alaniyatina. Ya Allah, panjenengan dadosaken apa yang tampak dari saya itu lebih baik dari apa yang tidak tampak dari saya. Sing ketoro teng kula niku luwih apik daripada sing boten ketoro. Angel ya. Wong niku pengine digunggung, lek pengin digunggung ya berarti menyembunyikan kekurangan kita. Sebenarnya ngono. Alam ya rokam ahlak nakubro. Ladaina muhdorun ya. Dari kata-kata ladaina muhdorun. Awak esok ya suwan. Gusti Allah. Suwan. Jadi dikumpulkan di dalam hamparan sing roto neng mahsyar itu akan menanggung beban kita sendiri-sendiri. Wa ma kullun illa jami'un ladaina muhdharun. Ayat ini. Wa in quri'at lan lamun den waca apa lama ora lama ora ana tasdid bi tahfifi lawan tahfif ora tasdid takunu ana apa lama lama iku takunu ana apa an iku bi makna qad lawan nganggo artine qad teman-teman. Wa in kullun lama berarti qad kullu lama yakni ngersake sawu Allah ingkulun teman-teman utawi saben ingkulu makhlukin teman-teman utawi saben-saben makhluk nggih iku yujma uten kumpulake sapa kulun yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Yaumal kiamat ing dalam dina kiamat fi hadratina ing dalam ngerso ingsun. Jadi beban ya. Makanya lihat tentang ikhya ini orang gampang-gampang limo, nerimo sodakwai wong liyo. Jadi orang yang bersedekah kepada kita ngekei sodakwa loh, ngekei loh iku sik kon boleh isik dia iku ngekei aku ini dalam rangka apa. Nah, tentang ikhya ini aku tidak nih ketika ada orang memberi sesuatu kepada seseorang yang dianggap alim padahal orang itu hakikatnya itu tidak alim, ini haram nombo pawai-wai wong. Soalnya apa? Soalnya ketika wong sing arep ngekei ku kok ngerti wong sing arep ngekei ku orang alim itu mesti orang bakal ngekei. Dan gini loh, ini contoh nanti bebane wong sing dianggap alim padahal orang alim wis kadung nombo pawai-wai sok ning kono ora yo isin. Ora yo malu, wong kudune awakmu ki orang alim, tidak alim ora pantes nrimo pawewe wong kok pagah tok. Tompo. Iku kan wis cara rasional kan wis rasional ya. Mulu. Padahal sok yo gak ada apa aling-aling apa satru itu gak ada. Monten. Jadi mungkin makanya enek istilahnya status-status mungkin orang itu baik kepada kita karena apa yang tampak pada kita itu terlalu baik bagi orang lain padahal hakikate urung mesti lek ngono kuwi. Tapi sok lek fi hadratillah sowan ning ngersani Gusti Allah ora iso nutup-nutupi. Niki ayate iki ayate Yasin niki. Yujma'u yaumal qiyamati fi hadratina ing dalam ngerso ingsun. Wa yujazihi lan bakal bales sapa ingsun ing uang ala amalihi ingatasi kelakuan uang ingatasi ngamali uang berarti rumuse niki rumuse in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. In khairan lamun ono apa ngamal itu bagus maknanya dua uang in kana amaluhu khairan berhasilnya fa jazauhu khairun. Ingka in khairun lamun ono apa ngamal iku bagus fa khairun mongko utawi balesane iku yo bagus. Wa in syarron ay wa in kana amaluhu syarron fa jazaohu syarrun. Lan lamun ono apa ngamali wong iku ala
fasyarun mengko ana apa balesane wong iku ala. Mangkane lek ning Jawa itu enek istilah ngunduh waing paperti, ngunduh waing paperti. Jadi sing kelakuane awake ning alam dunya ki apa yusuk yus kuwi sing ngunduh. Ngunduh waing paperti. Pakerti api utawa pakerti elek. Jadi kama kaya keterangan kula, kama kula kaya oleh dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Ma min ahadin ora ono tayung siji. Niki lho nggih. Illa wa yukallimu angin lan gunemi. Carane lek cara wong, lek cara padha manusa ni interview. Matur suwun. Mungkin-mungkin jadi ngamale Pak Yato. Amin. Wayukalimu illa wayukalimu lan angin gunemi ing ahad. Ini baru kaya napa? Buka bersama diri kaya malah diterok ini ya. Terus terus munggu terus mendino enek ngirim buka bersama. Illa wa yukalimu angin lan gunemi ing sapa ahad robbahu ing pangerane ahad yaumul kiamati ing dalam dino kiamat. Kaya lek mau arep ning Korea iki dijak apa niku interview. He, tak kei tangan, tanganmu tak kei apa? Tak kei lambi, lambimu tak kei apa? Tak kei irung, irungmu tak kei apa? Terus walaisalan orang-orang itu bainahu yang dalam antara ni ahad wa bainallahi lan yang dalam antara ni Allah sobo terjemani juru bahasa wong kang ahli terjemah. Tidak ada orang yang mentranslit langsung iso bahasa Arab sampean iki. Ora usah dadak kursus ning pare langsung iso bahasa Arab. Wonten sare apa lughatu ahli jannah al-Arab. Uhibbul Arab li anna al-ghata ahli jannati arabiyun. Jadi Kanjeng Nabi niku nanti dawuh saya itu mencintai Arab salah satunya karena bahasa surga itu adalah bahasa Arab. Bahasa Korea. Tapi langsung iso ketika jenengan kok min ahli jannah langsung iso bahasa Arab. Gusti Allah niku moho napa? Alim. Fayang duru mongko ningali apa dalika mengkono-mengkono sapa dalika abdu ya mengkono-mengkono kawula ningali yaminan ing dalam arah tengen wa shimalan lan arah kiwa. Jadi tingak-tinguk nyawang apa sisi tengen karo nyawang sisi kiwa. Fala ya rongkora ningali sapa ahad sapa abet ya. Ora ningali sapa abet ilama angin perkara utawa kelakuan ilama angin kelakuan kodama kang wis nglakoni sapa abet kodama kang wis nglakoni sapa abet min amali saking amali abet. Ya Allah nyawang tangan roh ngamal apike nyawang kiwo roh ngamal ele. Bari wonten wayang durulan ningali sapa abet tilko awaji ing bebeneran ngarepe abet. Bari wonten nyawang ning ngarep ing bebeneran ngarepe abet falayaron liora ningali sapa abet falayaron mengkora ningali sapa abet ilan naro angin ing neraka ilan naro angin ing neraka nyawang ngarep geni mulat-mulat. Masyaallah iku dari ya Allah awake ya awake sing sering dhewe niku lho ya sering dhewe niku. Makane at-taqwa itu apa? At-taqwa itu intisalu awamirillahi sirra wa alaniyah. Takwa niku nglakoni perintah Gusti Allah ngedohi larangane Allah sirron ing dalam dhewean wa alaniyah lan ing dalam tingkah akeh manungsa dalam
keadaan bersama orang lain. Sing angel niku sirron niku. Takwa ketika sendirian. Pas nyekel HP dhewean yo. Iki kon takwa abot banget. Soalnya ora dikontrol karo sapa. Kon takwa. Delok barang-barang sing ora pantes didelok. Lah iku sok neng kono ketika sowan ning Gusti Allah sing paling isin itu ya berarti ketika kita sendirian niku. Padahal kuwi lek wong jomblo-jomblo ngono sering lakon ya. Itu sok ngene. Danila isin. Makane mulai ket saiki njaluk Allahumma sturna ya Allah. Bisatrikal jamil ya Allah panjenengan tutupi aib kula. Makane ngeten Allahumma la tada'alana fi majlisina dzamban illa ghafarta wa la aiban illa satarta. Dungane. Wa la aiban illa satarta. Fa vidzalika waqti ma baiku tetap ing dalam mengkono-mengkono waktu. Fa vidzalika waqti ma baiku tetap ing dalam mengkono-mengkono waktu. Yus'alu ditakoni sapa abad. An khamsati asya'a saking limo pira-pira suwiji-wiji. Nek sing an khamsati asya'in. Al awwalu taikang awal. Iku yus'alu ditakoni, iku yus'alu ditakoni sapa minu abad. Fima atau fabima mongko kelawan opo. Fabima mongko kelawan opo. Afnaita ngenteake sapa sira. Afnaita ngenteake sapa sira umroka ing umur sira. Lek kula sok jawab kula telasne teng pondok Lirboyo. Enak. Sampean jawab opo ya? Ya kadang ya mancing, kadang. Kadang-kadang ya kita ngono, kadang yo PT lecon, ya terus yo umur entek digi kadang-kadang, kadang yang lama yang maksiat, kadang yang anu, kadang yo ning warung kopi, ya Allah, fabil maaf naita, umroka ing umur siro, ya Allah, dari gua cek diburu. Lah awakku ning pondok Lirboyo penertenan opo ora? Wonten sik dhuwur ora kok wonten tok. Lek sing kadang-kadang malah ora jelas. Kula riyen ngentek ning umur kula mboten jelas Gusti. Ora jelas. Oh kadang-kadang. Wonten tok. Lah niku langsung teng Gusti Allah niku langsung ditangkerti ngono. Tak omone wae di interview per orang ya, per orang. Ora usah dibayangne wong pirang ewu miliar iki piye lah nekone Gusti Allah ora usah dibayangne. Wong Allah iku ngersane sak lap ngono kabeh wong ditakoni sak lap ya wis selesai iki. Selesai. Wasani tai kaping pindho iku fabinem fabima. Iku fi iku fima fabima. Fima ing dalem opo? Fima ing dalem opo ablaita ngamuhake sapa sira ablaita ngamuhake sapa sira sababaka ing sifat nom sira awakmu mulai umur 10 tahun sampai umur 30 tahun kok gawe opo wonten padha karo ngono kula damel mlaku-mlaku ning Hongkong ning anu kuwat sangat pun ngono kuwat sangat. Wasalisu taikan kaping telu. Min aina ya Allah. Min aina iku saking endi? Iktasabta ngasilake sapa sira? Iktasabta ngasilake sapa sira malaka ing bondo sira. Awakmu sing tok gawe sangu ngibadah sangu ning ditengdi sangu delok ngono-ngono kuwi kok ngendi asale? Min haramin au min halalin kok perkara haram kok perkara sing halal niku tok iku sawai dhewe pun kangelan jawab mesti waro bibutai kang kaping papat waro bibutai kang kaping papat iku fi ayyi syai'in ing dalem dindi suwi-suwi ing dalem dindi suwi-suwi sorof tahu belanjaake sapa sira ikmal tok belanjane digawe apa
Halah nggih kadang zaman tugas pulsa, kadang ya dituku kurheko, kadang kita belajar ya ora genah ngoten. Wal khamis sunai kang kaping 5 iku ma ing opo? Ma ing opo amil ta? Wus ngamalake sapa sira? Bima kelawan perkara alim ta kang ngerti kang weruh sapa sira. Ngilmu sing tau-tau tok golek iku wis tok amalne opo wae. Terakhir. Pokoke sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim, tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa 'ala rizqika aqtartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna salatina wa siyamina wa rukna wa sujudna wa ta'limna wa ta'allumna wa sadaqatina. Di warga di luar, di luar.